maju. Ana mebar. Lah kono sak mlestere. Kacek rong dino kowe kono. Kono wis sampe bar. Malah dhisik kono. Karo delok ning kono piye perkembangane. Ben ra iso cepet. Cepet kono ya cah. Sebakali kan wis di. Rene kono tukang handal lo, adane aku. Kono tukang handal lo. Ya cepet ae. Halus kene juga rapana juga. Aku nek ape tau nek ape kok. Mamaku keren, papaku enggak kupen. Di kata-katanya. Kata-kata? Kata-kata buat wanita. Mamaku keren, papaku enggak kupen. Ini contohnya.